Lah kula seneng sing jeru-jeru ngoten niku. Iya. Dadi ora gampang ngantuk. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Bagong ora. Nyun berkahipun sinom Bu ampun gagas lambene Bagong lho kabeh. Aman nangi. Aman nangi jaman edan pun iki jamane pun edan. Nggih. Kowe kudu ngerti berita sing lagi viral terus hati-hati. Hati-hati. Wes saiki ning Solo iki mal-mal dipageri dhuwur-dhuwur. Surabaya ya isune iso Agustus iki. Jakarta ya iya. Iki meh geger kok wis dikandhake ya ora sida geger. Sing penting sing ati-ati. Ya. Anak Ibu Ima bal sing sekolah ning Solo dikandani aja metu-metu aja mlebu kuliah sik ning kos terus. Kon bolos. Senggakane serial kembang-kembang. Heeh. Sing ngripta Pak Gito Blitar. Oh, nggih matur nuwun Pak Gito, pariyane siklun nggih. Lanjut Bu Yuyun. Melu memuji melu ndedonga muga-muga negarane dhewe ora ana halangan sawiji apa aman tentrem selawase. Amin amin amin. Nganti sak 2017 Agustus geger awake dhewe cilaka. Cilaka. 20 Agustus selikur sing wae ning halaman MA ya malah. Ya ora. Wah, main di Jakarta iki penak kaya dolanan wayang. Bintang tamune Cak Percil. Wah wis iya. Sinden kuwi tak kon duduk kabeh. Karo sinden Jakarta itu. Heeh. Engko aye nembang malah nguyuh. Sinden Jakarta. Lanjut.
Suarane Bu Yuyun sih utuh. Utuh. Gawan lahir Bu Yuyun lahir cenger niku suarane wis nyaring kok. Oh, iya tadi swara iki ora iso dimerekke siji lan sijine mung gumantung pinter-pinter awake dhewe mengolah suara. Iya. Sehingga menjadi ciri khas. Bu Yuyun iki dicengkok apa ae tetep penak. Iya. Wong ya penak. Iya. Penak, cengkok dhuwur ya penak, tendek nggih penak. Oh, aduh. Tasih penak Bu sakniki nggih Bu nggih. Nggih nek dangu mboten tinggi nggih mesti penak. Penak. Wah. Nggih. Berarti tinggi suarane. Nggih, cengkok niku lho cengkok. Lanjut nggih. Penak. Kene Jo, kene Jo. Sing nembang Bu Yuyun, sing ngendang Mas Bari, sing gender Pak Pitoyo, sing gambang saka Jepang, Miyoto, sing ngrebab Pak Saji. Wah, wis. Sing nyiter Pak Itok. Miyoto ini cara Jawa Timur mboten montor angkutan niku ta? Apa kuwi? Miyoto napa prauto niku? Wong kuno kowe cah-cah saiki mau ngomongi prauto iki ora ngerti. Lila kowe ngerti prauto, Lil? Oh, truk sing ndase nonong lho. Kae prauto. PT hasil asem. Lah nek wong Pantura apa? Ya nggih, niku perdana dan pisanan, Pak. Nggih. Pripun swantun Ibu Yuyun Mas Jolan? Elok sanget nika kersane dipun tulodo kalian sing bocah nom-nom ngoten nika. Oh, cengkok ngono kuwi suarane halus, cengkoke sae kenek nggone mbok omah lho. Ini Mbak Oma. Yuyun ini semangatnya masih semangat muda, Pak. Iya aku lagi ngerti sorjanmu. Anyar apa silian? Penyewa iki. Luwian Pak Igit. Yo anyar. Anyar. Berblonjo ning Cokro Suharto. Waduh jenengan kaya. Nggih Pak Igit. Nggih. Sumbah nuwun. Wah, kabare bar kok Kalimantan Mas Jolan. Nggih, kalau Melu seneng campur sari tekan kono tekan. Pokoke nggih pundi dalan rejeki Gusti Allah nika pun nggelar donya sakmene ambane pun enten jagahe kiambak-kiambak. Nggih. Teng Surabaya campur sari Surabaya sios. Sios. Alhamdulillah. Aku sing lantaran kuwi. Nggih. Aku tak melu dadi cik-cik mau piye. Ampun Pak Igit jenengan memantau mawon mengenak klunting. Ora usah klunting. Lho lah pripun? Aku karo kowe wis Los mawon. los. Nggih matur. Masih ada Mbak Elisa, ada Mbak Umi Hafifah. Ya, nggih.
Nggih, kabeh do sarjana. Mbak Elisa kuwi delok neh dadi dokter. Oh. Kompresor, dokter, Kompresor ngumpa wetengmu. niku lho sing dhuwur-dhuwur ngoten niku lho. Profesor, dokter. Sini Mbak Elisa. Sini. Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret ramane metu Sugeng enjang Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. ya Ajolan. alhamdulillah. Sik. Alhamdulillah sedaya unek-unek cita-cita gegayanipun Bapak Suparwito sampun kalampahan. Sampun kelampahan. Menawi ndhawaken palakrama Keng Putri badhe nanggap Mbak Niken Salindri. Sudah terlaksana. Wayangan Pak Sigit bintang tamune Mbak Elisa. Sudah terlaksana. Dan Mbak Umi Mbak sudah Umi terlaksana. juga, nggih. Wedine julang lak mung partai tambahan niku. Genek ganjel, gak genep-genep. Yo genep-genepan. Yo. Aku ki yo ora masalah wong sing penting melu nyengkuyung ki apik dhewe kok. Nggih. Lo tanpa julang apalah kita. Ah, Iya. Mbak Elisa sudah pernah main ke rumahnya Julang? Dereng. Oh. Ra tau kon mampir. Wah, sampe diampirke iso. Wah, Julang niku saestu omahe. Wah. Pripun omahe pripun? Nek wong lumrah niku cagakne omahe mung 12. Weh, niku Julang iso 24 omahe cagake. omah apa cagak 24 24. 24. Kae iki anu no, cagake akeh iki cagake mergo angger ndoyong iwa dicagaki, ndoyong nengen tak jane. Wingi tak tinggal Jumatan iki malah sing arep ambruk. Wonge sujud malah empere melu sujud. Cagak apa kuwi cagak? Sesuk genti kaya kagungan Pak Igit. Cor. Niki mau nggih di WA kalian Pak Parwito. Nggih. Wonten pamundutan. Menapa Mbak Elisa? Menapa? Pamundutanipun Bukit Berbunga mengke Wah, dipun lah, nyanyikan lah. dengan Umi Hafifah Dah. Wajib. Kuwi lagu Bukit Berbunga sing piye to lagune? Lah jenengan iku. Di bukit indah berbunga. Terus? La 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 balala setapa. Ngoten lho, Pak. Wow, aku sing marah iki ora duwe radio, ora duwe TV tadi. Duh, menika lagune Titik Sandura. Pak Igit iki marai aduh. Radio iki jaman biyen iki nek arane nggone Pak RT ora Ora nate ya. mireng Nunut. sahur sepuh. Nunut ya. Iya. Iya jaman dulu memang itu era 80-an Pak Igit. Ngene ora iso ya digarap jaranan rambut. Dik. Oh ndak apa-apa bisa. Niku Kira iramanya kok mirip-mirip seragenan kok. Oh iya. Oh iya. Oh tahu nonton TikTok aku kuwi. Nggih. Ya nanti dicoba. Ini Mbak Elisa nembang nopo bebas. Tadi yang belum diatur kan nopo, ada pamundutan tadi. Mbak Ima tadi ya ada. Oh nanti ya Mbak Ima nanti. Iya. Nah, iya. Ya, Mbak Ima di nanti request khusus loh. ninggal katersnan Ya. gitu. Mbak Ima. Ya ini berdua Mbak Ima dan Mbak Elisa ya berarti Ya. ya. Boleh. Mbak Ima genep-genepan. Genep-genep. Kene. Masih Mbah Kakung niku kula. Oh, nggih napa? Ini ninggal katersnan untuk keluarga dari Kalimantan. Waduh. Kalimantannya pundi ya Mbak Elisa ini keluarganya, Mbak? Apa? Kalimantan mana keluarganya? Kan Keluarganya. Kalimantan ada selatan, ada timur, ada Kalimantan tengah. Kalimantan siapa? Keluarganya siapa? Dari Pak Parwito ini. Oh, Hadir di sini. kurang tahu Oh, saya Kalimantan belum Tengah. tanya. Tengah ya? Iya. Oh iya. Kalimantan Tengah ini nganu Ponti. Palangkaraya. Palangkaraya. Ponti itu barat. Aduh, Ponti Pak Igit. barat. Iya. Pak Igit itu peta dilihat dong. Iya Palangkaraya. Oh, aku tahu neng Pangkalan Bun. biyen. Lah. Pangkalan Kula malah teng Bun. pangkalan truk. Pangkalan Bun. Jebule ning kono wong Jawa kabeh do nganu sawit kabeh. Banyak transmigran. Kotulung banyak. Agung, Ko Blitar, Bojonegoro Bojonegoro. dan lain-lain. Palangkaraya. Sini Mbak Ima bersama-sama Mbak Elisa. Sini ke Palangkaraya. Iya. Sini Mbak Ima. Ini Dibawani pangkur no. Nah. Men yo.
Wah, deh. Senyumnya Mbak Ima. Mbak Ima sarjana seni. Mbak Elisa S2-nya apa gelarnya? MPSI, Magister Psikologi. Wah, magister psikologi. Psikologi. Wah, psikologi ini julang pripun ini sampean terawak. PRPP. Apa RPP? Pameran Pembangunan. Psikologi lho, Jo. Oke, Pak Igit. Psikologi. Jadi semuanya semoga bermanfaat untuk bersama dan seluruh orang-orang terdekat. Nah, sebentar lagi dokter. Amin amin. Sedang dikebut semester ini. Oke. Mohon doanya Pak Igit. Terakhir bulan apa? Desember. Iya ini udah hampir DO saya. Sudah dipanggil sama Kanjur ini dikasih tiket golden ticket sampai rektor ini. Oh iya, harus loh. Harus Pak Igit sudah dikebut-kebut no. Ya Pak Igit langsung, loh kok tiba-tiba wes rampung S loro aku aja nganti ketinggalan. Nah, nek ketinggalan ngebis. Gandol beri mana? Iya. Kangen kutan, ayo kawiwitan saking Mbak Ima. Ayo, Mbak. Kangen kutan apa upama Terus. mong sliramu kang dadi telenging hati. Sembah nuwun masih ditegani Pak Wanto. Makasih Pak Wanto. Sehat-sehat Pak Ini Wanto. Pak Wanto niku tekan Kediri barang ya rawuh lho sembah Jenengan nuwun. punika pecinta setia lho Pak Igit. Kediri, Jekulo niku man rawuh kok. Iya. Manggung. Mbah nuwun, Mbah nuwun. Terus ke Mbak Ima. Was lawas anggonku iya ya. Namung-namung leledhe. Leledone sedelo. Oh iya. Eh, Delolo dada. Mbak Ima menika garwanipun nggih dalang nggih guru SMA. Wes. Dados garwane Mbak Imam niku gurunipun Mbak Melani. Wes. Nggih guru sekolah di SMA 3 Rembang juga guru Cinde. Oh. Gurunya Mas Awang juga. Gurune anakku. Dadi ya kuwi Pak Didik ini kon minterke bocah-bocah kuwi lho canggih ra karuan. Harus tuh Pak Igit. Kon minterke bojone angel. Ora pinter-pinter malah tambah goblok. Mbak Imam menika sarjana seni menika zaman tesih STSI napa pun isi Mbak Imam jenengan? Angkatan saya sudah isi. Oh isi nggih. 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 Ada. Monggo. Ngelingono. Mbak Ima melih. Mbak Ima. Full Mbak Ima apa? Niki saestu to sing anu disuwun kula mengke gek klentu di Umi. Mboten. Boten. Kon diserat itu. Orangnya itu nanti salah lihat. Jenengan wis kaya Mbak Umi kok aduan iki dipirsani karo merem wis kaya Dik Umi. Iki diwaca kon maca aja. Umi. Ima. Ini bayangane Umi ning nulisnya klentu ngono mboten. Mboten. IM ama Umi. Lho Umi ta. Mbak Ima. Ima. Soalnya aku gak yakin nek ning kene ana penggemar, Mbak. Penggemarku maksudnya. Jenengan iku piye? insecure to. Jenengan iki penggembare tersembunyi semua. Tersembunyi, nyelempit kuwi lho. Tersembunyi. Wong tukang sone penggemar Ima. Hai Agus. Agus turu. Ora janani iki cara Jawane iki. Ngeling ana
sliramu nate ngendika tresna lair terus sing ninggal katresnan berdua kali Mbak Elisa. Garapan biasa? Yuk, garapan biasa no. Ya. Biasane jaranan. Niki digawe sing ora biasa. Oh, ngaten nggih nggih nggih. Buka saking vokal kawitan Mbak Elisa. Ayo ta. Nangis sajroning atimu sawise sapa sambat karo sapa tak sunerina lan wengi Aja lali pangalengku Bertiga karo Mbak Lilis. Oke, makasih Mbak Ima, Mbak Lilis. Said kawimbuh karo Mbak Umi. Ya, kene diul. Genduk Umi, genduk Umi, genduk Umi. Wah. Daleme tebih Pak Igit. Tebih. Genduk Umi ki tebih umpama mlaku ngono wah pirang-pirang. Mau mriki kalih sinten, Nduk Umi? Kalih Mas kula, Pak. Oh, nggih. Ya, Masih kok nyupiri ngono. Nggih. Ya.
Ya ngono kuwi nek dadi bojo sinden iki ngono kuwi. Dingdek. Koper. Geret koper. Geret koper. Elisa terus kelingan sing ora-ora. Wis tahu ya, Pak. Nggih. Menika saking Pak Parwito menika wajib menika lagu Bukit Berbunga. Oh. Nggih. Mbak Umi dan Mbak Elisa wajib tulisannya sih tulisannya wajib. Wajib. Itu lagu itu menceritakan tentang apa toh Jo? Bukit Berbunga itu. Anu, kenangan ketika masih pacaran itu selalu di suatu tempat yang indah dan jalan-jalan di Taman Bukit Berbunga. Wow, la. Aku ngono iki seorang mudeng iki lagu sing kepiye? Wah, niku lagune Titik Sandora terkenal kok yo. Oh, lagu lawas ya? Lagu lawas. Berarti digarap Seraginan nih Mas Rangga atau digarap di mana? Ikut Mas Rangga. Oh. Kowe anggere ono Mas Jamal iki aku wis tenang. Wes, pokoke deg-degan anggere Mas Jamal. Anggere sing nyaron Mas Jamal iki wah. Sing nyaron meniku nggih dalang nggih pengendang wah. Luar biasa. Bocah serba-serbi kok. Nggih. Wah, kuliah akeh sing bolos. Seneng aku. Biyen tak kira mati ya Jamal jebul yo. Lho. Aku ndredeg lho mal biyen. Nggih to Pak, kenging napa nih kok ya sehat-sehat selalu. Lagune Bukit Berbunga tak ngerungokke ada Mbak Umi Hafifah dan Mbak Elisa Orharus. Yo.
Lagi pisan iki cakran nirat ngunekke lagu puji. Luar biasa loh ini. Nama nggih, Pak. Heeh. Iya. Jebule tak ingok ning grup, Mbok, terus ana sing ngirim notasi. Sapa? Ya sing kulino nabuhi ketoprak sing bonang. Loro ji. Lagu viral Pak anu Pak iki. Oh nggih, luar biasa viral niku. Kowe lagu-lagu kasih sayang niku semuanya era lagu. Berarti iki lagu lawas ya, Jo. Nggih. Barengannya singkong keju, Ya, tambal ban. Oh. Ya. Barengane sak angkatan gelas kaca. Ah, aku hafal betul kuwi. Citanya Arianto Niada Niati. Ya. Apal wong jolang cilikane tuku buku lagu-lagu ning pasar kae. Warnane teke rupane biru, abang ngono kae. Abang ijo katene. Ngarep gambare Roma Irama. Terus tak ingin sendiri ya Mbak ya. Wong kuno. Wong kuno niku ya harus begitu. Coba Mbak Umi bawa sembarang, Mbak. Iya. Mbak Umi. Ya, Mbak Elisa bisa duduk dulu nggak apa-apa. Ya. Saya tak mengeksplor Umi Afifah. Napa niki di ospek niki, Pak? Mboten diaspek. Oh, boten. Mboten. Diaspek. Pripun, Pak? Sakniki derek sinten? Sakniki nderek Pak Mboten Sigit. mboten derek ten grup pundi. Oh, mboten. Bebas. Bebas. Freelance, Pak. Nderek pundi-pundi. Oke, pun Yes. melu mriki mawon mboten apa-apa. Pokoke nderek sinten mawon sing Nggih. betah. Nggih. Bawa napa Mbak Umi? Bawa anu nggih, Pak. Niki nyuwun langgame Mbah Sukron. Ingkang pundi? Tapi cakraning ras sampun anu dereng nggih. Anune Duh, kok langsung dereng to, Mas? sing ngendi? Aboting katresnan. Nah, Mboten napa-napa, sampean muni iku mesti ditabuhi. Oh, ngoten. Lho. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Tapi kula ngepek mboten napa-napa. Bebas. Oh, nggih. oh Sebentar ya. Saiki sing nembang yo ngerpek, sing nabuh yo ngerpek. Alah. Sing nabuh ora ngerpek. Kersane kompak. Nah, kersane Ngepek kompak. siji, ngepek kabeh. Nah, Sing nabuh ngawur. iya. Kupinge kanca-kanca iki teng ngono iso. Teng. Hebat tok niki yoga-yogane tesih anu nggih Pak, tesih muda-muda. Muda-muda. Nah nggih tesih muda-muda. Muda-muda. Sing paling muda sing pundi? Kajenengan niku Sing gender. Sing pundi Om Jelang? gender. Oh. Niku muda-mudi. Niki Muda Nesang Prabu Kresna. menika gurunipun Cakraningrat sing gender. Oh nggih. Senior. Menika sukunipun senior sukun. Bawane napa, Mbak? Bawane Asmarandana, Pak. Oh, pelok. Nggih. Nonong. Slendro, Pak. Oh, slendro. Slendro songo. Slendro songo. Oh, alah. Judulnya napa kalau Mbak? Judule Aboting Katresnan. Sing anyar Pak. ya. Aboting katresnan. Nggih. Abu tenanan ya. Abu tenan. Tak kira nek karyane Pak Purbo. Mbah Sukron iki. Jarwaning sulistyang warani Sandi Asmo. Masa oh Sandi Asmone Jarwanto. Agong lah. Terus.
jagat raya ayumu mong lair wae Kadang medak kuwi. Kok iso dadar wedak, Jo? Lah iki kan lahir iki kan biasanya kan perawatan tok. casinge ya Om. Casingnya itu anu surasaning seperti itu. Ya. Hapsari soteng iwang Hendra jaba lan jero beda Kita kok ngalamat ngenes iki ya, Tru. Iya. Jaba jero. boten. Jaba jero ku ya beda. Jaba jero nek padha ku bingung. Wedine pripun kok jaba jero beda ki Lah Om? nek nek jaba ki piye jero piye ki kudune beda. Indoor karo outdoor. Nah. Kalau ngalit mangsa jambu kok pedhot talining tresno Oke. Nah. Engko sampean makcul noyo-goyo mak kelutik. Bener-bener anggere sampean cul ya-ya kutik. Mboten niki yoga-yoga cakraning rat niku sampun pinter sedaya Pak. Saestu. Yuk, coba sak bait gimana? Ukur niki. Sak bait gimana Bapak tak dengar dulu. Bait pertama lagunya gimana? Ngeten. Iya. Aku bingung campur buyung. Ngeten. Mega mendung terus gawe bayung. Ngeten. Loh, Ning. Pertama sing pertama. Aku bingung ya. aku bingung Tok. campur buyung. Oh iya wis ketemu. Ngeten. Aku bide. Nggih, aku bide. Ah, yoga-yoga langsung melok aku Pripun? bingung. Aku ya bingung. Ayo, monggo Mbak Umi Hafifah aboting tresno karya Ki Haji Sukron Suwondo. Yo. Aku bingung campur buyung. Mega mendung terus agawe
Gagap-gagap yo dadi cakrane ratu. Nah, tolak ukur. Grayang-grayang ini tekan nggon. Nah nggih, betul. Berarti niki baleni sing D niki kaya sing B nggih kaya. Nggih. DB nggih. Kok DB? Ini penyakit. Lah pripun to? Monte iki kan ada 4 bait A, B, C, D. C-nya ref, D-nya yang terakhir. Berarti D karo B iki padha. Berarti ya DB. Oh ya bener kowe iki. Lah nggih to DB. Engko terus gek terusane urip ana. Ora. Nanae, nanae kira. Sing bergas mesti Penak kuwi jebule kuwi ceritane nganu, wong wedok seneng karo wong lanang. Nggih. Wis jane sing kuwi sing wong lanang wong wedok to sing ucapke mau. Niki sing cewek. Oh sing cewek. Nggih. Jane isih ganteng bojoku wis Nah, hebatmu. nggih. Lah kok malah aku bareng wis duwe anak siji kok kaya nyawang bojoku kaya bosen. Bosen, betul. Oh intine ngono kuwi to lagu. Nggih. Mbah Sukron iki pancen keren. Mbah Sukron itu lah nggih ya Allah, Masya Allah. Ah, iya iya. Kisah nyata kuwi mesti. Nggih. Niku ora fiktif niku. Iya, itu. Sing breges mesti teng mrene. Apa
biasane anake wong kondang Gus. Nggih, sing kondang ramane. Lah nggih Pak. ramane anake wong Nggih. kondang nggih. Duh. Ah, lah. Aku pengen gaweke lagu jolang aku. Pripun niku? Jolang joleng jolang kaya celeng. Alhamdulillah. Kaya ora biasane ora kaya celeng lho, Nduk. Napa? Kaya aki. Waduh nggih. Nggih. Sok nek sampean nembang meneh iki kanca-kanca wis siap bisa. Nggih, Pak. Wis digarap dedetak dendeng treng. Nah, nggih. Cong cereng cong teng. Pertanyaannya kapan kula nderek melih? Lho, kowe iki lang kapan-kapan wae bisa. Heeh. Mbok ora usah mulih langsung ning Rembang. Waduh. Sing omahe kono. Nggih mulih sik persiapan nggawa salin sik. Nggih, heeh. Melu awan. Wah, dalang awan wis nyebar poster. Sesuk Mas Bagus. Seri mulih wis nyebar poster. Weh. Njaluk tolong di streaming sesuk. Tak tambahi 50. Aku tak nonton kok omah Mas Bagus ya, di streaming. Karo Pak Warno sampeyan di streaming. Ning kamerane diwalik dadi ndase dalang ning kisah. Yo ora wae jungkel kabeh. Niku tambah 50 per orang napa wong telu Pak iki? Ya per orang. Oh, per orang. Wong tak kon nyuting wong loro tok wae. Satu kamera apa? Ya aja. Watake terus wonge kamerane didangakno aduh sing kasih satu. Nggih, Mas Bagus ingkang asta saron menika dalang. Bincing, Pak. Benjing kan Dalang siang. siang dalu benjing niku sedekah bumi. Oh. Wonten Teger Japah. Oh, nggih. Anu niki wonten Nawala Katresnan Sejati. Oh, iya. Nggih. Yo bareng-bareng karo Mbak Elisa barang. Oh, kene. Dene bareng-bareng Mbak Elisa. Iki mau yo ono request Denok barang. Lah, nggih. Nggih. Wis kok apal judul-judul lagu. Katresnan Sejati. Nggih. Ya meneh diewangi karo nenek. Nenek Lampir. Nenek. Ya aja nenek jenengane ampun sia-sia. Mas, Kok ngomong yo secantik dekne dhewe. kaya ngene kok. Asline maksudnya Nini ngoten lho ya. Nenek moyang ki makhluk Gusti Allah nyipta menungsa siji tok kuwi ya liyane ora ana kembarane. Ana telu ngono horeg Pak iki. Wes tenan. Dadi Gusti Allah nyoba Didik iki dijodoke karo Yosi. Dadi ya Allah Didik leluhuring satriya Karang Gedhe niku. Ancen yo piye ya, Pak? Niku pancen wis jodoh, Pak. Lah nggih. Lah nggih to, Pak. Lah kula niku mboten ngeten niki urung karuan lek Bapak Didik ngoten lho, Pak. Nah, Ya Gun ya. Lho, kok mbok kowe Gun. golek bolo. Ora bolo apa Gun? Weh lah sing mbona kok utang sing nyiter nganggo barcode barang. Aja diwenehi Pak Ito. Kuwi arep dinggo. Keris, Pak, keris iki. Lah iya kuwi arep dinggo judi. Ya Allah, ya Allah. Dekno utang sul urung kok sahur lah, Git. Oh, tethering. Pak iki ora mudeng iki catering. Catering iki ora dong. Barcode ngono kuwi. Nika anu Paling kok guru ngene sing mbonang. Kowe tak jak terus aku silihi sik. Atake iya to. Iya to. Alah ya. Disogrok karo barcode. Sudah ya. Katresnan Sejati ngene iki. Nggih. Engko nek sing Denok itu ada Mbak Lila, Mbak Putri, ada. Nah, siap. Dinoknya nanti bertiga. Oh. Ini bertiga lagi Pak Ikit nggih. Nggih. Ya, mangga. Wes aso iki tendone apike ngene iki kowe kelik iki duwe gawe ngene dadi manten apik. Kowe mbiyen dadi nganten piye terop Mujo? Alah Pak.
terpal taleni pojok etan pojok kulon tengah kei pring lho Pak iki. Padha aku disilihke terpal tanggoku ning nggon truk kae lho sing duwe truk kae. Nggih, pring. Diklet oren ana tulisane PT Hasan. PT Hasan nek truke oren zaman biyen kuwi truk langsung. Sing penting niku awete kok. Background-e apa jarit dipaku ning Nggih. tembok ngono kae. Terus janure dikei buah-buahan. Sing sliwir-sliwir ora kain. Dadi mung apa kaya kertas nek dikum ning banyu wernane iso abang iso Nek biru. jenenge kertas ulang tahun Pak iki. Oh iya. Zaman biyen iki perhiasan apa perhiasan. Biasane ngono kuwi. Nggih. Wah ngono kuwi wis ketok apik. Jos. Aku anggar bar digawe iki diurbutan cah cilik-cilik diku gawe jinggo. Oke. Tapi Zaman saiki wis berubah. dekore terus diparingi jeruk, gedang ngoten niku. Nanas. Nanas pol dhuwur kok ora kei apel.